masak sendiri, makan sendiri, cuci baju sendiri, tidur pun sendiri. Urip wis ngombe apa cocok. Pangising pira koper. Nah, kok ini kan beres. Kumbane wis resik. Dari utangan roto sing ngurus iki. Aduh. Mesin cuci be ono. Tapi apa? Resik nganggo kok piye? Mesin cuci yo isi utuh kotor. Hah? Ben-ben yang nek iso, Pak. Racik nganggo diesel Pak ora ben. Salon bae iki. Nang omah salon ono kae. Tak dol payu. Payu larang kae salon. Orang kena nyaur utang lumayan baru mbah-mbah dol salon karo kulkas didol apa yo kok kulkas mesin cuci nggih gawe mbah-mbah resi ora resi kang utangan kok piye dia dol bae nyaur utang angel-angel. Yang kita apa sih yo? Orang di penggawean, pengen kerja, tapi orang kerjaan nih, pengen rokok, orang duit nih. Wah, terus salon gue ki. Itu jujur kayak piro, $100 ki. Ini susah nih, duit, ngerokok, ngopi. Orang apa melambin nih? Itu anglen nemen. Tukil, tukil. One Piece. Tangan panjang tak tukang nyolong. Nyolong One Piece oh. Kamu. Orang ngadol barang-barang apa kowe yo? Kamu. Tangan panjang. Cus. Simpo wetengku luwe ana rondo aku takono simpo aku gede ana prawan mbok dirasukno tole kontole ana rondo yang kamu kentero siapa ris ya didis kaya kenter esok kaya sawan celeng wong sing kentere kuwi but oh esok malah rondo kowe ngerti One Piece pra ya ngerti One Piece cengere ya wes apa kamerane rondo beres kebut tahu ya tuku online boleh oleh limo ngawur kowe kuwi
Ini ngalaman tamu nggak ngene, kok iki kabeh iso nurek ki. Ki. Golongane lho akeh 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 akeh 11. Lagi bawa tak sak diitung lho. Akal iki piye? Nyoba tuh orang muni lho. Wes sendiri, saya tahu cepat. Saya tahu ki yo, untuk rokok 20.000. Ku wis enak, gudang garam merah. Enak dik, gudang garam merah. Burung kopi piro 5.000. Beras, lentik, tempe. Nyong gorengnya priye narano beras. Kok ora ono beras, Bu? Lah kok gorengnya nggo sama lentek, Bud. Iki barang karo kabel ra ono meneh. Soale sumurmu kena ki. Susu, weh. Orang kok susu. Ndak dikomuno maneh kowe. Simpir Simpok. Aku wis gede. Jalan sepi Pak Luru apa mana iki yo bisnis apa ki apa nih sing ora nganggo modal lho bisnis sing ora nganggo modal tapi menguntungkan ki apa Betul apa kerikil lho kerikil sapa sing mati didol sing iki yo apa adol kembang kaya kebe ayo kembang yo adole kembang melati jane apa kembang iki kok iki yo iya kembang yo kembang melati yo mumet mikir kok kembang Hari sini nanti sih tak parani ra ono kuwi yo. Parani cek pawana barang ki ra ono kae. Hula hoop, mana mungkin suamiku, istriku nih. Hula hoop, istri nyangan lanang. Hula hoop, mana mungkin istriku pulang ke rumahmu. Hula hoop, hula. nyanyi baik yo ibu engkau manusia yang mulia derajatmu 3 tingkat dibanding ayah kau mengandung melahirkan melahirkan lagi melahirkan lagi kayak kucing totok kang sampai anak bebas nyambung lagunya wis bener-bener bosok kau nyambung baik wes sepanjang sembling joget bae oh iya joget asik bra mengandung lagi asik bra mengandung lagi melahirkan lagi ayo mulai tekanan diput goblok lah wis itu orang isor sih lo ayo lihat sah kesuwen kae lah sempet tak but oh sempet walus ya lus aduh ini kan pre masalahnya pre wis koyan
Icuk Sugiharto kan. Oh, Sugiono, kenter kok but. Pantat tok. Terus kok geblek mulus, kok gendeng yo ndase pekan bos. Kang. Bere bos, Sama ki juragan apa Kang? Kok aku nembe ora ki? nyong ke ya juragan apa bae. Ya nyong biasa bisnis tanah nombara bos. Oh, berarti bonsone tanah kaplingan ka apa Kang? Sampean. Ya nyong ke adol lagi tanah ke ya kelonan bos. Sampean ki adol tanah apa adol katol kok kelonan kuwi Kang? Ya bisnis ki ya kelonan ya on-onan nombara bos. Yang arah bisnis kaya ndok. Ah, ya aku nembe ngerti Kang. Bisa di model kelon karo ndoko kuwi. Sampean mak melu bisnis nyong depo. Nangan apa Kang? Nganu dadi cleaning kapal. Kang aku udah di tukang ngepel kapal Kang. Cleaning kapal kuwi. Engko sing penting pokoke bayarane bos. Monggo Kang, seragam pra Kang karo sepatunan. Kuwi. Yo diseragami yo oleh sepatu yo tapi sampean kudu bayar pendaftaran dikit bos. Mosok wong pak nyambut gawe kudu bayar Kang kok jas sekolah totok. Lah bayare piro Kang? Mau ngang larang bayare. Iki murah bos, wes tak diskon tur bayare 50. Ya wis, ngomongin Kang sik tak jukne duit. Oke. Oh, sah oh. Ya Ya wis. salaman. Oke. Lama kapan Kang? Yo engko soresan bos isan mangkat. Oke. Lah berarti ora ngurus paspor-pasporan kok Kang. Wes ora som paspor-pasporan saiki ne. Wes kok kepe bos, engko koncone dijeki yo. Oke. Ya. Iso dalanan. Ora kayak moto yo, melayu yo. Kok sampe cicilan nduk. Wes jubut, melu kerja yang bae nyanmu bos apik ke. Terus ngendi? Apik wes pemain. Jo. Ngendi? Dan bose. Bio. Jaminton lalio. Rising semat-semat. Kok dibalsem semelete. Ngawur. Semua bobos ke waman ucel-ucel mek waran wetenge. Etan. Apa guru-guru mek e? Apa lus? Apa ris karo Budi nyong, gemes karo Budi. Kayak kenter woi blus, bisbi woi, gue dewe. Mau Budi ki dek ini ada salon no. Ya wes ris, suwon. Kabeh. Iki kanyamu apa bos iki? Ah, kuwi kancaku jarak melu juga, Bang. Kayak bos, pel kunci. Set. Sebenarnya but, bos ra umum ke. Oh, sama namanya kang ora umum. Kok namanya lucu kang ora umum. Wes saiki kok kepi bos, sampean Pak melu kerja nyong apa priye kaya-kayane sampean. Yo. Yang melu oh, bos. Bayar 50 bos. Namanya cocok umum. Wong ora umum karo duit. Sao? Lah, kerjaan apa nih sih, ge? Kelene kapal. Rese-rese kapal ke sih? Kapal penggawean aku kok. Dan dirsiit, bos. Kapal itu sebenarnya sih nganggur nang kali.
Ini priye bud lah kan aja karatan amat. Aja teritipan no barang kapal deh. Oh, berarti kapal sing nang pasar malam kae, Bos. Sing ora nang banyu sing rek-rek-rek. Rek-rek-rek. Rek. Wih. Lah kok dijene kepiye, Bos? Wis yang penting nyambut gawe sik, masalah gaji gampang. Ya wis. Jo, mangkat ah. Lah Pak mangkat priye bos, wong kena kapal iki lagi neng kene tak gawa nang jero tas. Sudah, kapal baru bukan baru lagi. Tempat yang sih berisa, Bos. Lagi semua gak sih sama, Bos? Wes kuwi yo, kapale resiki dhisik. Iki tak tinggal. Manyon di kang kapale, masa iki otok kuwi. Wes ki kapal kuwi diresiki wong loro. Ya tak lunga. Ntar apa, Sot? Ntar balik bayar, Sot. Kapal di koki, ya. Bagaimana mau, Bos? Ngerti, Sot. Iya modelnya. Hanya tiap but wong nyontom menawan iki mau glagate kok juragan temenan CEO kae. Tak kira kan bos temenan. Dibule kok wong kentir. Boleh kentir. Iya, Sot. Iya. Itu kalau arek kosong wong ora umum. Wong kate arang itu sebenarnya sih wong ora umum orane. Ya wis parah le. Wis darung. Ironia. Kayaknya ora tak ora basi. Ironi ora. Apa ke but maksudnya keri temen ae. Mas gimana? Suket ngarep babati yang suruh duit. Bapaknya suket ngarep. Alah ya wis daripada nyus dibabat tarsi wae ngarep. Apes. Kapusan maneh. Ini. Woi. Satu salon nang ris 1.000. Sering berudut. Es, kopi, tebu minyak.